Tepangake kula Garuda Kencana ingkang dipun utus Mupadi satriya sejati ingkang jejuluk Narawati Basukarna. Ya. Mugi dados pengkawuningan jagat menika sasat bebegen dumateng kuncarane ngaska paduka. Lumaing bumi kurping langit isining rena lawan wengine. Samya kayuyun dhateng labet lelabuhan panjenengan ingkang tetep dhateng jiwa kasatriyane. Klire kepiye kowe iso kandha kaya ngono? Rasah muja, rasah muji. Aku ora butuh pangalembana. Sinuwun tambah kandel lan mantep niat kula sareng mirengaken dawuh panjenengan. Nadyan agal menika diweji. Ananging panjenengan sayekti satriya sejati ingkang boten ngalap pamrih teng pundi wapan. Nggih diweji ngeten niki kedah sifate satriya kang sejati boten dambung dhateng pangalembana. Gage matura apa wigati rasa kakehan gunung kang tanpa guna. Sinuwun menawi dikepareng kula ambedah tuwin andudak nurani lan dados paduka. Sedaya ingkang gumana musik wonten raos jenengan dika menika benten kaliyan lambang lair paduka. Lho. Bedane nggon apa kowe? Kok kowe iso bantang lakone ngarepati ngawonggo? Panjenengan ngawur laku lumawat wonten barisaning Kurawa menika namung kandhek ing lair. Amargi panjenengan gadah tanggelan males hakul agami. Lan nyarutan dhateng janji setya bukti dhateng titah ingkang sampun damel becik dhateng sugeng panjenengan dika. Mila panjenengan ngrajogi dhateng pakerti ingkang ala nanging sejatine boten jumbuh kaliyan sedherek manah. Kok iso kowe ngendika utawa matur kang kaya ngono? Kula dhateng panjenengan menika sejatine tresna dhateng